Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabil rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Amma ba'd, sedaya ingkang kawula mulyakaken, bil khusus Sahibul Bait Saifuddin dan kiai-kiai lindunipun menyambut Kiai Harsono dan yang lain-lain, mengingat waktu ingkang sampun dalu, kita langsung maos mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Hal taqumu al-awraq? Qala Syekhuna wa qudwatuna Asy-Syaikh Maimun Zubair Dahlan rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi fi ulumihi wa fi ulumi sa'iri salim dzarani amin. Hal taqumu al-awraqun natiyah maqam adh-dhahabi wal fiddah? Ana kang jumenengi apa al-awraq an-naqtiyah, apa al-awraq pira-pira kertas an-naqtiyah kang bangsa walanja wa kertas jumenengi maqam adz-dzahabi ing dalem panggonane emas wal fiddati lan perak. Iki saya yakin sekarang tidak ada khilaf bainal ulama bahwa al-awraq an-naqtiyah sekarang niki mesti ngenggoni panggonane dzahab wal fiddah zaman rumiyin, tidak ada. Kapan gak ngono gak ono zakat. Ini zaman dahulu kayak Syekh Khatib Al-Minangkabau niku berfatwa tidak bisa yaku memakai dzahab wal fiddah, dan banyak dari ulama-ulama kita yang berpendapat seperti itu. Kalau kita tapi niku pun telas karena niku iso ngilangno napa zakat tenan, karena semuanya sekarang ukurannya napa pakai ya terus daya. Makanya niki kita harus berjalan sesuai dengan ini. Sudah tidak ada lagi ulama yang berpendapat niku, kecuali mungkin yang suke sing kepengin zakat mawon. Innal asla fi wujubiz zakati fi naqtaini wa dhahab wal fiddah. Saat temene sing asli fi wujubiz zakati ing dalam wajib zakat, finnaqtaini ing dalem melonjol loro wa ya asal iku adz-dzahabu iku emas wal fiddatu lan perak. Sawa niku padha akan aku tayen to ana apa adz-dzahab wal fiddah kullun min kilal fiddati wal dzahab iku madrubatan iku dicetak au ghairu madrubatin utawa ora dicetak. Dadi ana dhuwit ora didadekno dhuwit tetep dzahab wal fiddah zaman dhisik dadi wajib zakat, wajib napa zakat. Walamma kana lan nalikane ana apa auraqul bangkanuti, apa kertas-kertas uang, bank niku bank, not niku kertas bank, yakni uang napa kertas. Allati kang yusdiru kang akan haing allati apa al-bankul watani, apa bank al-watani kan bangsa nasional fi kulli daulatin ing dalem saben-saben negara bidomanatihi kelawan jaminane napa al-bank watani iku mimma termasuk perkara ya ta'amalu kang bermuamalah transaksi bi kelawan ma sapa annasu menungso fi jami'i muamalatihim ing dalem sakabehane transaksi ini annas al-maliyati kang bangsa bondo bayane muamalah min syira'in saking tuku wa bai'in lan dodol wa sadadi tuyunin lan bayar utang wa ghiri dzalik lan yani mungkun syira' ba' sadadun wa gadin lan sadaditun dan sadadid tuyun minat tasarrufati bayane saking pira-pira tasarruf allati kang yata'amaluna kang padha muamalah transaksi sapa annas biha kelawan allati fi dhahabi ing dalam emas wal fiddati lan perak al madrubati kang dicetak al maskukati tegese kang dicetak oleh negara digadekno wong bunder-bunder ngoten niku
asbaha balik dadi sapa anas menungso ana ing dalam saiku iki namanya ta'amaluna angin pamesjine transaksi sapa anas bihadil awraq iklah pira-pira napa kertas walam ya'udu lan ora dadi sapa anas iku yarona padha ningali sapa anas al-umlata ing mata uang adzahabiyata kang bangsa emas qattu kalalan babar blas fi muamalatihim ing dalam transaksi nanas walal fiddiyat lan ora umlah mata uang kang bangsa perak illa fil mabaligi kejaba ing dalem nilai-nilai uang nilai-nilai napa transaksi mablag yakni uang nilai-nilai uang at-tafiyati kang remeh. Fasarat maka dadi bahadil awraqa idil awraq ikilah pira-pira kertas uang dadi iku asmanal asyai iku dadi napa regane pira-pira dadi regane pira-pira perkara wa ru'usal amwalan dadi iku dadi pokok-pokok harta wa bihalan kelawan ikilah hadil awraq yatimmu sempurna apa ta'amulu apa bermuamalah bertransaksi dakhila kulli daulatin ing dalam saben-saben negara wa ala qadri ma yamlikul mar'u minha yu'tabaru ghaniyan lan dia dasarkan ing atase kadar perkara yang miliku kang miliki sapa al-mar'umar awa-awaan minha saking awraq yu'tabaru diwilang-wilang dianggap sapa al-mar'u ghaniyan sing sugih sesuai dengan kepemilikan dia seseorang terhadap harta dan terhadap uang kertas nikilah mereka dianggap sebagai orang kaya. Walhalan ikut dwi awraq al-maliyah kuwatu dhahabi utai kekuatan emas wal fiddati lan perak fi qada'il hajati ing dalam nekani pira-pira kebutuhan wa taisiril mubadalati lan gampangaken napa ijol-ijolan pertukaran jual beli dan yang lain-lain. Krono iki kabeh kanat ono apa al-awraq an-naqdiyah al-awraq atau awraqul bankanud bihadal iktibari kelan iklah wilangan dadi iku amwalan iku dadi bondo namiatan kang munda au qabilatan utawa bondo sing nrimo yang bisa linama ilang rimo linama maring munda maring berkembang sya'nu wa utai tingkai awraq iku sya'nu dhahabi iku tingkai mas wal fiddati lan perak. Dilihat dari ini semuanya bahwa semua orang itu muamalai saat ini kali uang kertas semuanya bayar utang jual beli semuanya pakai niki. Bahkan sekarang sudah tidak ada lagi uang emas dan uang perak. Mereka tidak melihat lagi dalam muamalah gak ono lagi pakai uang emas uang perak kecuali orang nang pakai yang kemarin ditangkap baru polisi gara-gara apa ini duit. Bingung negara yang disaingi duit terlepas daripada salah atau enggak salah, tapi sing jelas negara mesti bingung naik saingan. Nah ini gak payu duitnya lah ya repot. Nah akhirnya bank kalau uangnya gak payu ya bank tutup ya negara ini bangkrut. Nah makanya ini nawa jenis ini jadi uang yang sekarang niki bener-bener menempati tempatnya dhahab wal fiddah wajib zakat di situ. Riba yang bisa terjadi riba di situ sama dengan uang emas dan uang perak. Fabinaan bahkan kekayaan zaman dahulu diukur dengan kepemilikan uang emas dan perak. Sekarang juga kepemilikan berapa miliar dia punya uang. Walaupun tidak memungkiri zaman dahulu juga ada ukuran, yakni punya perusahaan berapa, zaman dahulu punya tanah berapa, itu juga menjadi ukuran. Tapi sangat diukur juga masalah punya uang emas dan perak, sebagaimana sekarang juga jadi ukuran dia punya uang berapa. Fabinaan ala dzalika kulli,
krana kabangun ala dzalika ing atase mungkon kabeh annal awraq al bangkarut allati yusdiru al bangkal watani fi kulli dawlatin min domanatihi mimma yata'amalu bihi nas fi jami'i muamalatihi bil akhirih kul yuskabid dzalik fa inna mongko sak temene al awraq an naqdiyah iku ta'khudhu ngalap apa awraq an naqdiyah hukmat dhahabi ing hukum emas wal fiddati lan perak wa ta'tabarulan diwilang-wilang apa al awraq an naqdiyah nuqud dan ing disebut nuqud ketika muamalah yang harus apa kira tupaman itu apa yang mengharuskan untuk pakai nopo uang emas dan perak zaman dahulu seperti sekarang menempati tempatnya nopo itu adalah uang emas dan uang kertas yang ada sekarang ini. Tajib wajib fiha ing dalam al-awraq an-naqdiyah apa zakatul mali apa zakate pondok kama tajib oleh wajib apa zakatul mal fi dhabi ing dalam mas wal fiddati lan perak fal qadru mongko utai qadar al wajib bukan wajib apa ikhraju ngetokaken qadar huwa iya al qadrul wajib iku rubu usuriha iku seprapat sangka 1/10 al-awraq an-naqdiyah ai Ifnan fasilah khomsah fil mi'ah. Nah, ini 2,5%. Nah, Ifnan fasilah khomsah fil mi'ah. Nah, di bahasa ini sekarang mata ibu bahwa Ifnan berarti 2,5%. 2,5%. Bisyarti tawafuri syuruti wujub zakat kelawan syarat sempurnane syarat-syaratnya wajib zakat min kaunil mali bayane minas syurut ini min kaunil mali saking anane pondok iku fadilan iku ngluwai anil hawaiji saking pira-pira kebutuhan al asliyati kang bangsa pokok limaliki kedue wong sing duweni napa mal karena fakati ketina nafkah wal maskari lan omah wa thiyabilan pakaian wa hajati man lan hajati wong tajibu kang wajib mungkin saiki omah regane pira 9 juta dene gak duwe omah duwe akeh tapi gak duwe omah ya sakjane wajib zakat duwe akeh tapi gak duwe omah gak duwe apa duwe banget kathah durung gawe omah wajib duwe omah sik cukup apa enggak nek miturut niki ini miturut niki bahkan miturut niki nek utange ngentekno napa jenenge niki ngentekno duwike yo artinya gak wajib zakat menurut madhab yang sangat yang ada di sini. Betul itu kan buatan utang itu tidak bisa menggugurkan kewajiban zakat. Ini menurut madhab Syafi'i sing muktamad seperti ini. Wahajati man lan sabut lan luweh saka kebutuhane wong tajibu kang wajib apa nafaqatuhu apa nafaqaiman alaihi ing atase sahibil mal alaihi ing atase wong sing duweni bondo syar'an ing dalam cara syarat wa ya'ula lan ento mubeng utawa setahun mubeng alaihi ing atase mal apa haulun apa setahun qamariyun kang bangsa rembulan kamilun kang sempurna wala yakuna lan entarana sapa almani wong sing miliki Madinah iku wong sing utang bimaklan perkara yastagriku kang ngentekaken apa ma'al mala ing bondo al mutakhara kang disimpan tidak menghabiskan uang yang disimpan au yang usul atau murangi apa ma hu ing al mal al mutakhar an hadan nisab sang ikhlas nisab ini menurut pendapat niki beliau yakin saya kena napa Syekh Nabi ngambil dari pendapat yang beliau ngambil dari sini ini napa kalau orang punya hutang utangnya mengurangi dari nisabnya sudah niki berarti sudah tidak wajib lagi dan kebanyakan wong sing dagang saat ini hutang dihitung entek akhirnya gak zakat nih ya sekarang dagang saat ini utang kabeh kadang-kadang ora cukup ya. Nah, tapi ya di zakati wae zakat 10% insyaallah jadi akan berkah. Menurut Imam Syafi'i kan tetap tidak bisa menggugurkan nopo enggak zakat dari utang kita. Ya saku kuat ya. Insyaallah kuat dan itu menjadikan lebih berkah.
karena saya juga seperti itu, tak hitung-hitung bisa aku di Brazil itu ya kurang gak ada utangi karo anu nih akeh utangi gitu biar no iki wis tak negatif tak tokno ae iku bareng di apa meneh nek sing napa jenenge niki saka sales niku napa jenenge niku saking sales bayare kok nek wis bareng bukan pinggring napa jenenge dadi kayak berarti wonten sales yang memang dimasukkan situ dia seneng nek pokoknya nek orangnya bertanggung jawab akhirnya itu harta apa jenenge niki barangnya piyambake dekek makin nek wis 1 bulan atau setengah bulan piyambake moro meneh ngoten di makin semakin orang nawa enggak pernah telat semakin orang niku percaya sales itu malah ngebroki akeh lha iku nek dihitung malah tek malah kurang akeh lha niku nek dihitung barang kula malah tentu ana zakat patah niku. Tapi alhamdulillah kalau dikati kalau zakat kabeh wis tak kabeh wis sakano anune piro tapi juga ya berkah. Bimada yuqaddaru nisabul umlah al-waraqiyah fi zakat. Terus kemudian kelawan nopo yuqaddaru dikira-kirakan apa nisabul umlah al-waraqiyah apa nisabe mata uang al-waraqiyah kang bangsa kertas fi zakat ing dalam zakat. Niki zaman rumiyin niku ana uang emas, ana uang perak, ada uang emas, ada uang perak. Dan zaman Kanjeng Nabi niku uang emas niku kali uang perak kajae 10 kali lipat. Uang emas niku 20 miskol, tapan nawa uang perak niku ukurannya 200 napa dirham. Artinya 20 uang emas niki sama dengan 200 uang dirham, uang perak. Niki zaman dunia. Penduduk ilmu Islam dari sakit ngetokno duit. Lah niki uang niki dari semuanya dari luar yang bikin. Negara adidaya pada saat yang ada di sana adalah negara Persia kalian negara Rom. Sing siji ngetokno uang emas, sing siji ngetokno uang perak. Madinah kalek manut. Belum bisa bikin uang. Nah kemudian ketika zaman setelahnya, makanya ini jadi pertanyaan. Jadi uang emas ini kan sing gawe wong kono kabeh ini. Wong kafir kabeh. Wong emas ya wong kafir, wong perak ya cek lumayan emas karena masih banyak yang tauhid muahid walaupun bisa sebagian besar menyembah Nabi Isa tapi masih ada yang muahid niki tapi nek wis versi wis belas nyembahe nopo api. Nah ini uang dari luar semuanya. Jadi kadang-kadang pertanyaan dhisik pakai uang emas niku uang emas itu karena ngikuti sebelumnya atau memang Islam bikin sendiri? Buktinya apa gak iso inflasi nek uang perak lho saiki dhisik niku 20 banding napa 200 sakniki sak gram emas iso sampai 100 perak 20.000 gak nyampe nggih betul pirang-pirang betul inflasi niki nek zaman dhisik kan standare 10 kali lipat lah sakniki pirang kali lipat niku emas kali perak. Mungkin juga nanti ketika emas Papua niku iso disebarno kabeh sing emas sing sugih-sugih niku wis dikalahno akhirnya di uang emas itu dibagi nggone wong Islam. Mungkin uang emas nanti nggak patek payu karena banyaknya uang emas dan iki saiki lak dikuasani wong sing sugih tok. Suatu saat uang emas iki dibagi krana dadi ghanimah dibagi ning gone napa wong fakir kabeh akhirnya napa uang emas juga nggak patek payu. Nah, bukankah nanti akan zakat itu kan orang yang belum menerima zakat? Nah, mungkin saja terjadi emas menurun drastis nilainya, lebih bernilai ketika kita bekerja menghasilkan sesuatu dibanding uang emas tersebut. Jadi kadang-kadang orang sing ngomong gak iso mudun nilai ini, mau
wujudnya perak ya mudune gak karuan. Nah, ini sekarang bima yukot daru nisabul umlah lah mas kali perak nah ini perbedaannya sangat jauh. Zumbiin pokoknya nak duwe barang atau duwe barang di dagangan nilainya sama dengan ini. Nilainya adalah nilainya adalah 200 perak atau 20 uang emas, maka dia dianggap kaya dan harus mengeluarkan zakat. Niki zaman rumiyin. Lah saat niki nek diukur diukur perak 20 mithqal itu adalah sama dengan 85 gram. Nah dikalikan 10 berarti pinten 850 gram. Nah jenengan kalikan saya kan gak 15.000 dados pinten niku? Hanya berapa? Pinten kan mesti sedikit, bahkan itu wonten sing sampai 11.000. Memang nek beli mungkin sampai 19, tapi kalau jual paling 11.000 piro. Tengah-tengah kita ambil 15.000 coba kalikan itu pinten? Dan itu dibanding dengan di emas kan coba saat ini pinten? 100 kali 85 kan gak bisa dibanding antara emas kalau perak. Tapi saya Ali Soburi saya dengar dengan kuping saya sendiri, beliau pakai standar perak. Beliau ketika mengatakan zakat di sampai perak pakai standar perak. Lah perak niku waktu itu mungkin hanya 5.000 rial. Beliau ketika yakni sekitar 5.000 rial. 5.000 rial saat ini 15 juta paling. Orang punya uang 15 juta wis kewajiban zakat. Sedangkan kalau 85 wis kali 900 itu wis meh swidak 70 mungkin 80 juta baru kewajiban zakat. Sudah dianggap kaya, dia harus mengeluarkan zakat. Tapi ini sehari sebelum saya hanya dengar dari beliau mengatakan itu semuanya standarnya adalah emas, karena memang yang masih dianggap berharga sekarang adalah emas niki turun. Kalau kita teruskan masalah atikoh niku kan sedekah nggih, wajib sunahno sedekah sesuai dengan rambutnya bayi diukur piro. Dan niku nggih ojo dadekno perak, lah perak dadi piro mangke niku. Oh jadi didadekno perak zaman dhisik umpamane 1 gram itu nilainya 20, umpamane 1 gram itu nilainya berapa, berarti itu dibagi mawon, tidak dibagi 10 mboten mawon, dirupakno emas tapi makin terus dibagi 10 biar adil, mboten dikoyok napa dirupakno perak gak sida sedekah mangke. Bimana yuqaddaru nisabul amlah al-waraqiyah fi zakat? Al-aula uta sing utama fi takdiri nisab zakatil aurat. Ing dalem ngira-ngirakno ing dalem nentokaken nisabe atau ngira-ngiraken nisabe zakate pira-pira napa uang kertas fi aslida ing dalem mangsa kita iku ayakuna yen ta ana apa takdir ana iku bizahabi kelawan mas la bil fiddati ora kelawan perak. Fa'inan Nabi ya korona saat ini Nabi sallallahu alaihi wasallam hina maqaddara ing dalem semangsane nentokaken sapa Kanjeng Nabi nisab zakat ing nisab zakat ditentokaken bil fiddati lan kelawan perak wal fid wal dzahab wa bid dzahab lan kelawan mas iku lam yaksid ora nejo sapa Kanjeng Nabi ayyaj ala ing ento dadekaken sapa Kanjeng Nabi hunaka ing dalem kono panggonan nisab ing nisab loro. Ketika beliau menjadikan seperti ini bukan dimaksud adalah 2 nisab, 2 standar. Tidak kekayaan seseorang standarnya rombok.
Ini bukan kok jadikan dua, sebenarnya standarnya adalah satu, cuman dulu ini sesuai dengan emas sakmene padha karo perak sakmene. Jadi standar dianggap kaya sama. Wa inna ma huwa angin mestine utawi nisab iku nisab wahidun kang siji kudira kang dikira-kira akan napa nisab wahid bi umlataini kelawan mata uang loro. Li'anna nisab qarana satu nisab iku maknahu utai maknane nisab fi syar'i ing dalam syarak iku al haddu iku batas al adna kang lupan paling rendah lil ghani iku wong sugih. Batasan paling rendah bagi orang kaya adalah mempunyai satu nisab itu. Faman wal ghani ini mestine ning gone nggih faman mongko iku sapa huwa yaman faman mongko te sapa huwa yaman iku al ghani sing sugih. Siapa yang bisa dikatakan orang itu adalah orang kaya? Laqad ja'ala yakti teman-teman dadiaken iki mungkin judul niki faman wal ghani. Lapa judul napa kecil. Kalau di atas bima yukadaru judul besar, ini judul kecil. Laqad ja'ala teman-teman dadi akan apa syar'u syara' alamatan ing tondo lil ghani kedhe wong sing sugih wa utawi alamat iku milikun nisab. Memiliki satu nisab. Dan miliki nisab niki macam-macam. Ana sing duweni nek duweni sapi iku sepiro, nek duweni wedhus iku sepiro, ukurane nek duweni napa jenenge unta iku sak piro, duweni napa tijarah itu sepiro, ana beda-beda. Wa fil nuqudi lan ing dalam masalah melonjo wong mispas dan perak kudira ditakdiraken atau qaddara nakdiraken sapa asyara an-nisab ing nisab bi amrayni kelan perkara loro bidza birupane kelawan mas wa nisab utai nisab dhahab iku 20 28 misqalan wa bil fiddati lan kelawan fiddah wa nisab lan kelawan fiddah wa nisab utai nisab fiddah iku mi'ata dirhamin iku 200 dirham. Wa dzalika utai mengkono takdiran wa dzalika utai mengkono kudir takdirun nisab bi amrayn iku li annal araba karena saat itu Arab fi ahdil bi'zati ing dalam mongso kautusi Kanjeng Nabi iku kanat iku ana iku lahum kedue Arab apa umlatani apa mata uang loro melonjo loro jadi mata uang dua rupane umlatun rupane mata uang takti kang teko apa umlah min farisin saking Persia wa hiya utawi umlah sing takti min faris iku ad-darahimu al-fidyatu iku di pira-pira dirham al-fidyatu kang bangsa perak. Makanya saya ingat niku Sayyidina Umar kan guru sampai duit waman Sayyidina Umar sudah meluas wis negara wis luas kaya ngono iso gak gawe duit. Wah akhirnya orang-orang yang di napa versi niku kepengin gawe duit dhewe belajar orang-orang Islam yang ada di sana yang sudah menguasai niku kepengin iso gawe duit dhewe akhirnya napa njaluk bantuan wong Persia. Lah wong Persia pada saat itu dereng mlebu Islam. Wah Sayyidina Umar duka-duka golek bantuannya ke orang wong kafir pecat akhirnya kalau Sayyidina Umar masih pecat jadi Sayyidina Umar makanya sampai saiki ya ono sing keras-keras kados ngoten niku tapi ono sing entengan. Pastinya orang-orang yang mengangkat pekerja dari orang-orang Persia supaya bisa membantu dalam masalah keuangan dan juga perekonomian itu juga saya yakin juga dari para sahabat yang lain yang menyetujui. Cuman Sayyidina Umar gak setuju makanya sampai saiki ya ono sing pokoke gak gelem karo tapi ya ono sing gelem memang zaman dhisik ya wis ana wis pecah dadi loro. Nah, jadi pokoknya kita ngerti sejarah nanti pasti akan ngerti oh memang koyok gini ya zaman dhisik. Jadi santai wae gak patek nemen baru kalau wis itu suatu hal yang napa jenenge niki yang wis gak iso diudik-udik baru kita tenanan. Koyok ngene apa niku kula lapori. Niki wonten orang niki sing ngomong napa jenenge niki sing liyane wong Islam niku saged mlebu swarga. Ya murtad nek. Artinya ada hal-hal yang memang garis merah.
kita tidak boleh nyentuh itu. Tapi ada yang masih garis kuning, terus nyentuh sini gak apa-apa. Orang sing hijau disentuh gak apa-apa. Tapi nek wis garis merah, wis iki kudu pakem. Ojo sampai kita nganggep agama liya rada ana bener e. Wong saiki kan ngoten niku. Ojo sampai seperti itu, kita yakini yang kuat bahwa agama Islam adalah agama yang benar. Kapan gak ngono misal di mukhtalaf fi imani, maka apa sampai itu kalau langsung murtad wong sing kaya ngono. Sebab gak yakin dengan agama Islam. Qala ya. Wa umlatun lan ana umlah meneh ta'ti kang teka umlah minar rubi saking rum wa ya utawi umlah ta'ti minar rum iku adanani rubi robo dinar adzahabiyah tukang bangsa emas. Wa makan lan ora ana iku lil arab kedue arab apa umlatun apa mata uang khasatun kang khusus ya tribuna kang padha gawe kang padha nyetak sapa al arab ha ing umlah khasah. Walidha lan korona araiki annal arab fi atil bisah kanat lahum mulatan qadara akan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam nisabal ghani ing nisabi wong sing sugih fi hadzal waqti ing dalem ikrar waktu faja'ala muqaddatan sapa Nabi ing nisab didadekaken isrina ing 28 dinaran min adzabi saking mas au mi'atai dirhamin utawa 200 dirham minal fiddati saking wong perak. Haitsu kana ing dalem sekarane ana di mana pada saat itu ad-dinaru ana apa dinar iku yusawi madani apa dinar asyrata darahim sak dinar iku madani karo asyrata darahim ing 10 pira-pira dirham fisuki ing dalem pasar waqta idin ing dalem waktune qadaran Nabi nisabal ghani fi hadzal waqt nisabal ghani nisabal ghani qala thumma ba'da dhalika haba thumma ba'da dhalika thumma kutumuli keri-keri sak ing dalem sause mengkono takdirun Nabi haba temudun apa sirul fiddati apa regane apa nilaine mas perak haitsu kana ing dalem sekarane ana dinar iku yusawi madani apa dinar asyrata darahima ing 10 pira-pira dirham fisuki ing dalem pasar waqta idin fi asir rasidin ya fasara maqad sirul fiddati fasara maqad dadi apa sirul fiddah fi fasara maqad dadi apa si asyar nilai ngono wae fi asir rasidin dadi iku ad-dinar utawi sak dinar iku yusrafu ditukar apa dinar bisnai asyara dirhaman kelawan rolas apa dirham kelawan rolas apa nih dirhaman mudun menjadi apa jenenge menjadi 12 dirham summa bi 15 atau beli keri-keri kelawan 15 summa bi 20 atau beli keri-keri kelawan 20 summa bi 30 atau beli keri-keri kelawan 30 hatta jaat sing teko walusur pira-pira mangsa al hadis kang anyar iki farokhusat mongko murah apa alfiddatu perak binisbat iklan kan sebatakan lidza bimaring masruhsan kelawan murah kabiran kang gede wa asbahalan dadi guna ka ing dalem kono panggonan apa tafawudun kacek kinacekan apa kacek baina nisabid dzabi ing dalem antara nisab dzahab wa nisabid fiddati ing dalem antara nisab napa perak walihada lan korona arai ikilah nopo asbaha hunaka tafawudun baina nisabid dhahab wa nisabil fiddah lam ya'ud ora bali minal makbuli iku termasuk sing diterima ora dadi iku minal makbuli iku termasuk sing diterima apa ja'lu haddil ghani apa ndadekaken batese wong sing sugih didadekaken khamsina ing 50 minar riyalati sing pira-pira riyal as-saudiyah. Tapi Allah alam ini ngitungi dari mana kok hanya 50 napa riyal. Yang saya tahu dulu itu zaman dulu itu piro sinten 5.000 riyal. Nek khamsina riyal niku piro kok 150.000. 150.000 mosok untuk 200 dirham kan tidak mungkin. Mosok untuk 850 gram perak
Mungkin apa mboten? Kada mungkin. Itu tidak mungkin itu. Pasti zaman saya di sana niku beliau Syekh Ali Sobuni ngendika 55.000 rial pada saat itu. Tidak tahu inflasi atau gimana, saya tidak tahu. Harga perak orang naik turun juga saya tidak tahu. Tapi pada saat itu beliau mentakdirkan nomor 5.000 pada saat itu. Saya belum sempat ngitung juga. Tapi sampai dengan bisa ngitung saya gila. Nah, pokoknya gak sampai 20 per gram. Kalau mau perjalanan ini saya tinggali niku sekitar pinten ono sing nek tuku niku 19, nek ngedol niku 11. Berarti kan tengah-tengahnya 15, sekitar 15. Berarti kan nilainya saja ini 15, cuman kan orang untuk golek tadi akhirnya dodol dia ini kudu sing larang nek dene sing dodol. Nah. Ya. Qala awil qatri ya utawa napa qatar wan riyal qatar masalan fihi nitihinin ing dalem fi hinin minad dhahabi ing dalem mangsa minad dhahabi saking mas yuj'alu bidati'atan mahfahatul ghani apa batas wong sing sugih didati'atan ma importor yusawi kan madani apa ma alfan ing 1000 wa khamsami'atin lan 500 wa khamsami'ati riyalin au aktsar. Niki juga tidak 1.500. Kalau 1.500 ribu namun pinter. Sekarang kan 3.000 atau 4.000 ya? 4.000. Kalau 4.000 1.500 kali 4 baru berapa? Kan lagi 4 juta, 5 juta 6 juta. Hanya 6 juta. Kan nggak mungkin nih. Itu kok ini zaman ngarang kitab ini memang harganya segitu saya tidak tahu. Mas waktu itu juga masih turun saya tidak tahu. Tapi kalau diukuran sekarang sudah tidak seperti ini. Sing jelas kalau ukuran sekarang tidak seperti ini, jenengan iso ngitung dhewe berapa pokoknya satu nisab 20 biskol itu adalah 85 gram ukurannya sama. Adapun mas hitung mas harganya naik turun kita tidak bisa nggak bisa dibakukan kados dibakukan dalam ukurannya adalah mas sama. Idza qadarna nalikane ngira-ngiraaken sapa kita, nalikane nentokaken sapa kita al-umlah al-waraqiyah ing mata uang kang bangsa kertas dikira-kira akan bil fiddati kelawan perak fa innaha mongko sak temene napa al-umrah al-waraqiyah iku la yazida ora bakal luwai apa nisabu apa nisabe umlah al-waraqiyah ora bakal ngluwai an khamsina saking 50 apa rialan. Wa idza qadarna nalikane ngira-kira akan sapa kita bidzahabi kelawan mas fasaufa yakunu mongko bakal ana apa al-farqu niku bukan al-fauqu apa al-farqu bedane bainan nisabaini ing dalem antarane saploro ana iku kabiron iku gedhe besar sekali amalan karena ngamalaken bi anal isrina kelawan sak temene 10 apa nih miskolan iku tusawi iku madani apa isrina miskolan khamsan wa thamanina ing napa 85 apa nih graman apa nih grame. Waqat ujitalan teman-teman ditemu fi aktsara ing dalem luwih akeh min mathafi ba'di min mathafin saking siji museum, tidak hanya satu museum saja. Apa sing ditemu apa ba'du danani ras bagian pira-pira dinar min ahtimat Abdul Malik bin Marwan saking mongsone Abdul Malik bin Marwan. Iki bapak para raja, sebab anake dadi raja, Abdul Malik bin Marwan sing angkat Hajjaj. Bisa zaman awal-awal. Abdul Malik bin Marwan. Marwan adalah raja pertama. Setelah Muawiyah, Yazid, kemudian Marwan. Marwan kemudian Muawiyah, terus Yazid ibnu Muawiyah, terus kemudian Marwan, setelah Marwan Abdul Malik bin Marwan. Masih dekat dengan Sayyidina Abu, jauh dari Umar bin Abdul Aziz yang tahun 100, masih jauh. Mungkin 50-60 sekitar segitu. Masih sakunuan. Masih segitu.
Dan ini ditemukan sebagian dinar-dinar dari masa Abdul Malik bin Marwan, tidak hanya dari satu museum, tapi banyak museum menemukan seperti itu. Wahia utawi napa jenenge dananir, ba'du dananir mau iku awalu danani ra iku kawitane pira-pira dinar islamiyatin kang bangsa Islam duribat kang dicetak apa dananir Islamiyah wantasyarat lan menyebar apa dananir. Waqat tabayyana lan dari pertela apa annas wa anna wazna dinar saat temene timbangane dinar bil mutawassit kelawan perkara sing napa sedengan iku yusawi tengah-tengah iku yusawi madani apa wazna dinar arba fasilah khamsah wa ishrina jeraman 4 gram fa ishruna mengkote orang bulatan dinaron iku tusai madani apa ishruna dinar khamsah wa thaminina jeraman walida kan korona araiki ida aratna nalikane ngarepaken sapa kita anarifa ing ento weruhi sapa kita qimatan nisab kelawan ing kirame ing aji ngertane nisab bil umlati kelawan mata uang al waraqiyah kang bangsa kertas alina wajib ing atase kita alina iku wajib ing atase kita annas ala utawi yen nakon ing sapa kita as-sawata ing napa ing wong sing dodol emas perajin emas, tapi saat ini wis gak perajin emas, dari internet wis dipatok oleh pemerintah jadi sami ini, karena ini berhubungan dengan mata uang kita ini mau turun apa naik yo dari situ. Nah, tinggal negara ini sih sebenarnya ada negara yang memang matok nopo uang, wis pokoknya kudu sami regane, dan dia bertanggung jawab kalau nopo niki, nambeli, kapan pas duit ndak ya berarti dia bukti. Tapi nek duwe mudun dene rugi yani pemerintah nomboi untuk membayar kepada orang lain yang mungkin ono jenenge niki napa ono ini impor ekspor sebagian kayak kita dibebok di rodok diculno nanti pada mudun ada munggah ya, juga harga emas juga napa berbeda-beda wa na'rifu lan merusak kita minum saking sawah baru kam iku piro ya kam iku piro ya utawi qimatu khamsin wa thamanina jeraman kamu utai piro ya kam iku qimatu khamsin wa thamanina jeraman min adhab kangging mas bil umlati kelawan umlah al waraqiyah kan bangsa napa kertas wa yakunan ana padzalikal mablagu apa mengkono-mengkono nilai senilai uang tadi niku wa yadzalikal mablag iku an-nisab asy-syar'i kang huwa ya iku an-nisaba iku nisab asy-syar'i kang bangsa syara' awil hadna hatta utawa batas al adna kang luwih isor lil wani iku wong sing sugih kedue jenenge wong sing sugih dijenengi wong sugih alladzi kang yajib kang wajib fihi ing dalem nisab apa zakatu zakat amma nisabul fitrah ana murate nisabul fitrah fa wa maqau utawi nisabul fitrah iku qoli lebih ku sithik citat lan banget wala yang bagi lan rasa yukjo apa iki baru apa milang-milang ning gone nisabul fitrah li annaman karena saat temene wong yahuzu kang berkoleh kang dapatkan kang duweni sapa man khamsina ing 50 apa rialan iku layu tabaru ora diwilang-wilang apa man yahuzu khamsina rialan ora diwilang-wilang gonian wong sing sugih. Ini bayangno niki begaji nek mriko niki kalau memang kita standarnya pakai apa yang diberikan oleh Sabuni bahwa ada saat itu adalah 5.000 nomor rial bayarannya wong sing kerja biasa niku 1.000 ning kono napa sekolah niku bayarannya sampai 11.000. Artinya punya uang 5.000 sampai setahun niku kan ya enggak ana nilai 5.000 niku. Gaji ini sekolah SD, guru SD niku 11.000 saulan untuk 11.000. Dan ini standarnya sugih kok namung 5.000. Kan ya terlalu sedikit, nggak mungkin ini. Guru sekolah SD, guru SD niku apa jenenge niki mbayari
apa jenis apartemen, kadang mereka masih nyewa apa apartemen kanggo niki wis mentek. Artinya masih umpamane itu dikatakan standar wong sugih niki wong sing di 5.000 itu bayar kempis untuk urip nih tanggane. Nek ning gone napa negara Saudi niki 5.000 niku napa kembang kempis. Sudah dikatakan orang kaya. Nah, kan repot niki. Nek makanya niki gak ana sing setuju. Kalau saya mendengar dari Sali Sobudi tok niku sing atau ulama yang lain saya tidak pernah baca, tapi yang saya dengar langsung niku Sali Sobudi berpendapat seperti itu. Karena mungkin beliau ikhtiaton mengenai nawa kukuh dalam memegang syariat, beliau benar-benar kukuh, artinya ikhtiatnya besar. Tapi yang lain pakai emas semuanya nih. Al-khulasatu utai kesimpulan iku anana saat meniki kita iku idza aradna nalika ning ngarepaken sapa kita na'rifa ing tawarus sapa kita hal tajib atau wajib apa zakat ala syakhsin ing atase awaan amla utawa ora lamdur bukan ningali sapa kita. Fa in kana mukalamun iku lati iku ing dalem sandingi napa syakhs minan nuku disangking wolonjo. Apa mapar kalau tusawi kang madani apa qimatu kimaimang madani qimata khamsin wa thamanina jeraman ing kimai ing aji kertane 85 gram minadzabi saking emas ya wajib mengko wajib ik alihi ing atase napa man ing atase wong syakhs apa yadfa'in dan rahakan sapa syakhs az-zakat ing zakat binisbati ifnaini fasila khamsah fil mi'ah lawan kami sebatakan 2,5% au rubu'il usyur atau bahasane fikih rubu'il usyur seperapate 1/10 kama ini perkara dua kamu tema iku ma'rufun iku dikenal fi syar'il hanif. Hasil kesimpulannya adalah napa kalau kita mempunyai uang senilai 85 napa gram maka wajib zakat. Kalau buka berupa napa dagang ya nilainya apa jenis barang-barang sak duwe sing dikenggo zakat kok ana sak monten bukan termasuk tokone enggak termasuk perkara yang didagangkan saja. Kalau dihitung kabeh iki gak pajak nih. Nah, nek pajak kan dihitung kabeh sak nilaine napa bangunane mungkin iki piro dihitung kabeh kalau kita ndak zakat itu hanya napa nilai napa jenenge niki barang-barang yang dia miliki dan uang yang masih napa diputarkan untuk perdagangan niki kalau memang senilai 85 gram maka ini dianggap sudah kaya. Kalau sudah kaya berarti dikeluarkan zakate dari nilai semuanya itu 2,5%. Kadang wong gak paham pokoknya 85 grame seditokno dari 85 napa gram umpamane regane piro niku umpamane 80 juta 80 juta 2,5% dari 80 juta enggak, yang dimaksud adalah napa uang keseluruhan yang Anda punyai niki diambilkan 2,5% untuk zakat. Dan kelebihannya zakat dibanding yang lain mungkin terus akan mawon nek pajak niku kadang-kadang sing nikmati malah wong sing sugih. Pajak digano gawe tol jenengan nikmati tol kondi sidik-sidik mawon akhirnya barang gampang dugi mriki. Selain itu sampai nggak di mobil muncul sepeda motor gak oleh lewat tol. Apa ning Jakarta mbuh 2 tahun 5 tahun pisan mbuh pernah enggak nggih mboten ahli ziarah pun paling setahun ping 2 sing nikmati wong sing sugih padahal kaila yakuna dulatan bainal agniya'i minkum supaya uang itu tidak berputar ning wong sing sugih-sugih terus makanya disyariatkan banyak disyariatkan termasuk ghanimah diberikan kepada fuqara masakin zakat diberikan fuqara masakin karena Allah ngerti bahwa nek wis gak duwe iku gak iso kerja kapan iso kerja apa sugih yo kangelan. Bukan karena ketimpangan, memang seperti ini usunai Gusti Allah nek sing sugih tambah sugih. Sehingga perlu diambil uang sing sugih diberikan kepada orang sing fakir. Pasti terjadi nih, sing sugih tetap tambah sugih. Aturan koyo apa wae, niku tetap akan seperti itu.
Ya, kalau tidak seperti itu, ya wong malas kerja. Aku lapor kerja kaya negara Cina, mamanya negara komunis yang dulu kaya harus diberikan kepada negara, juga aku malas bekerja. Akhirnya juga Cina kan merubah, sing sugih saiki nggih kathah. Sebab nek gak dibeno kono gak mau, gak patek kerja tenanan. Akhirnya ben kerja ya akhirnya ya ben wis nikmati kekayaan monggo. Memang sunai Gusti Allah kata semata niku. Nek dibeno yo sing sugih tambah apa sugih, sing gak duwe tambah gak duwe. Nek terlalu dikekang wong akhirnya napa males kerja. Untuk apa aku kerja yang mati wong akeh kanggo wong akeh kabeh. Akhirnya makanya negara komunis semuanya napa mesti berubah, hancur, tidak ada. Rusia sudah tidak menjadi komunis. Cina juga sekarang yang kaya juga sudah banyak, tidak lagi bahwa sebagaimana dengung-dengungkan zaman dahulu kok nek kue nopo melok komunis, melok PKI maka kue jadi wong sugih. Gak iso, malah nopo gak ono perekonomian gak mlaku. Nah, supaya diatur kados ngeten niki supados napa supados diatur supaya napa uang itu tidak hanya napa berputar kepada orang kaya, diberlakukanlah salah satu adalah zakat. Sithik-sithik ana apa hukuman kon bayar kafarah. Kafarah dinakno sapa? Dinakno wong sing fakir. Karena akan terjadi seperti ini. Lah sakniki diwajibno zakat. Lah zakat sing nikmati wong sugih dewe kan ya akhirnya repot. Ya ini kan istimewaan Islam, diwajibkan zakat diberikan kepada nombok fakir miskin. Oh fakir miskin ya semua mau tak miskin ya sekali sampai lekot doyan itu gak bisa. Buka modal entek. Nggih napa mboten? Nggih, astu niku. Ya, kebanyakan seperti ini, ya, kebanyakan. Wajib alaihi an yadfa'a az-zakah bi nisbati 25% fil mi'ah aw rubu'il ujur kama huwa ma'rufun fi syar'il 'arif. Wa yakfilan mitupi apa yakuna yen tono apa adzabu masku ghaliban iku nglindih yani wis pokoke nek uang nek emas murni niku gak patah iso kekuh lemes. Makanya betul niki ngendika emas itu tidak harus murni 100%, apa 24 karat jorong tapi bahasa cukup 18 karat itu sebagai standar sudah. Bagi standar untuk apa? Nisab 85 itu tidak kok emas murni 24 karat tapi 18 wis cukup menurut ini. Ayyara 18 masalan. Yani napa? Ukuran 18 napa? Karat umpaman. Wallahu a'lam. Fatawa mu'asirah li Syekh Yusuf Al-Qardawi, diambilkan dari Fatawa Mu'asirah li Syekh Al-Qardawi juz al-awwal sahifah 200 wa 79. Arraddu ala man lam yujib zakah. Nolak dan bantahan arraddu utawi iki ku arraddu bantahan alaman ing atase wong lam yujib kang ora majibaken sapa man az-zakata ing zakat fil awraqi ing dalem pira-pira. Napa jenenge niki uang kertas anak dia di kampung sawalan jo kampung saduit. Inan nuku dal waraqiyah lam tu'ra fil asri hadir. Niki wawa niki mohon diwaca niki 4:30 langkung niki. Ben terusaken sak teruse kula nggih. Nggih. Hah? Napa? Ya kalau pengen cerita sedikit bahwa kita niku hidup di banyak akhir zaman niki sering dihibur karo Gusti Allah Subhanahu wa taala juga untuk saya supaya jenengan saged menjawab ketika ditanya kita niku hidup di akhir zaman sering dihibur kali Gusti Allah. Dihibur piye? Sering kita menemukan
apa yang diketika Nabi niki terbukti di masa-masa sekarang. Ini hiburan dengan Gusti Allah. Tak sekaligus jenengan sing mondok kabeh niki pernah mendengar tentang hadis napa yus'aina ahdakum yusma'u khalquhu fi batni ummi arba'ina yawman thumma yakunu 'alaqatan mithla dzalik thumma yakunu mudghatan mithla dzalik. Nggih, sering. Niku sebenarnya wonten hadis sing sharih sing ngendikano bahwa napa jenenge niki janin itu ketika berada di perutnya bayi atau nutfah itu sudah melewati masa 42 hari niki napa Allah ngirim malaikat untuk napa untuk membentuk napa janin tersebut. Dan itu hadis sahih Muslim. Idza marra bin nutfati sintani wa arba'una lailatan ba'athallahu ilaiha makalakan fasawwaraha wa khalaqa sam'aha wa basaraha wa jildaha wa lahmaha wa 'azmaha. Ketika nutfah mani itu sudah melewati masa 42 hari, 20 malam bahasanya Kanjeng Nabi, maka Allah mengirim malaikat fasawwaraha, kemudian malaikat tersebut membentuk nutfah tersebut, membentuk napa janin tersebut dibentuk. Artinya pembentukan janin menjadi anak idhami anak napa niki bahkan wa khalaqa sam'aha wa basaraha wa jildaha itu melewati masa 42 hari. Kurasane kenging napa kok meneliti niki. Asal usule krono napa? Anak kula sing terakhir niku baru 80 hari. Niku sudah wonten detak jantungnya. Artinya kalau betul detak jantungnya artinya sudah yunfakhu fihi ruh. Nggih mboten? Yunfakhu fihi ruh. Padahal nek kita sing maknani kiai-kiai kuno dan jumhur ulama ketika maknani hadis wau niki selama 40 hari rupa nutfah, selama rupa 40 hari rupa napa alaqah, kemudian rupa mudghah selama 40 hari. Lah niku 40 dikalikan 3 sudah 120 hari, berarti 20 hari. Selama itu masih maksimal adalah rupa napa mudghah daging. Padahal rosen saat niki sedaya membuktikan bahwa sebelum itu, jauh sebelum itu sudah berbentuk janin. Kan betul mungkin nih. Tidak kenapa sesuai dengan niki, maknanya seperti itu. Ternyata kalau iki kudu bisa menentukan jawab ini, karena kita pasti akan ditanya oleh orang bagaimana dengan hadis ini, dan ternyata memang sudah ada yang menolak hadis ini. Sudah ada yang menolak hadis niki kudu kita tolak karena tidak sesuai dengan kenyataan. Harusnya minimal itu adalah nomor 80 hari minimal, kita betul mau ada marhalah nutfah. Kalau tidak ada marhalah nutfah, langsung marhalah alaqah atau mudghah niku 80. Kalau ada marhalah nutfah maka menjadi 120. Mereka menolak hadis niki. Kalau kita alil hadis tidak gampang menolak sebuah hadis, kita teliti lagi. Bukan hadisnya yang keliru, itu mesti maknanya sing keliru. Karena ulama, ya bagaimanapun juga kita wajib ikuti ulama. Keliru nih ulama berupa istihad. Nah istihad berarti untuk kan ya rawan walaupun salah. Kita keliru mengikuti ulama yang keliru, kita ya mesti tekan jarum, kita diperintah untuk ikuti ulama. Tapi nek kita ngikuti liyane ulama keliru, ya mesti untuk kita tidak perintah ikuti mereka. Keliru gak untuk ganjaran, salah tambah disiksa, repot. Lebih baik kita ngikuti ulama, keliru lah krono ijtihad untuk ganjaran. Tapi ini tidak memungkiri bahwa nikah akan menjadi jenengan akan ditanya, lah iki piye kok ngene, terutama oleh orang awam yang imani gak pakai kuat. Makanya kalau ngomong mriki ben jenengan saged napa jawab niku sing maknane itu tidak seperti niku. Inna ahadakum yusma'u khalquhu napa
fi batni ummihi arba'ina yauman niku nutfah. Betul nutfatan sing sebagai riwayat sing sahihah sing ning Bukhari Muslim enggak ada nutfatan, langsung arba'ina yauman. Langsung summa yakunu alaqatan misla dzalik. Kemudian menjadi nopo alaqah misla dzalik. Nek zaman dhisik misla dzalik dimaknani ninggone arba'in seperti 40 hari yang sebelumnya, berarti 40 tambah 40. Ono riwayat mau napa nutfatan tsumma yakunu alaqatan mithla dzalik, berarti nutfah 40 dina terus kemudian menjadi napa alaqah 40 dina. Tapi wonten riwayat mulih sing tidak kalah sahihnya mithla dzalik fi dzalik. Ono fi dzalik. Nah ini untuk mensinkronkan antara beberapa hadis niki termasuk sing napa niki hadis mau ketika sudah lewat 42 hari malaikat napa Allah ngutus malaikat supaya membentuk bayi tersebut. Untuk mensinkronkan ini maka misla dzalik itu tidak kembali kepada arba'ina yauman tapi yujma'u khalqu fi batni ummi fi arba'ina yauman. Lah fi dzalika ing dalam maksud arba'in. Jadi merasa arba'in fi dzalika ni alaqatan fi misla dzalik fi dzalika ono tambahane ngoten. Misla dzalik fi dzalik. Seperti itu yusma'u itu maknane dikumpulno diperlakukan khusus, bener-bener perlakuan khusus supaya bisa jadi bayi. Jadi yusma'u khalqu bener-bener perlakuan khusus. Kula niku ketemu dokter niku dekne koncone niku sing bagian bayi tabung. Bayi tabung niku ketika nyuntik napa sperma ke wedok niku sampai ratusan kali dia belajarnya. Itu tok. Tugasnya namung napa nyuntik niku. Nyuntik niku tok ngono gak berhasil-hasil bareng. Berarti kan butuh sesuatu yang sangat rumit yang itu perlu napa penanganan yang sangat rumit untuk bisa menjadi bayi. Lain makanya yusma'u khalqu fi batni ummi maknane. Jadi ketika marhalah nutfah, masa-masa nutfah ini benar-benar perlakuan khusus. Dan ini 40 hari dan 40 hari itu mencakup juga fi dzalik. Tsumma yakunu alaqatan mithla dzalik fi dzalik, pada masa 40 hari itu juga lah terjadi perubahan menjadi nabut wah dengan perlakuan yang khusus itu. Menjadi alaqah ngoten mudghah ngoten. Berarti 40 hari niku adalah nawa perubahan 3 masa niki dari nutfah kemudian menjadi alaqah menjadi mudghah. Ini benar-benar terjadi masa napa 40 hari. Jadi mithla dzalik koyok napa yujma'u khalquhu. Nek ana tambahane sing ditambani ngene Bukhari nek Muslim niku nggih fi dzalik berarti fi dzalikal muddah arba'ina yauman. Nah iki mungkin kan ojo sampai disebarno meneh kemudian niku diguyung akeh mangke. Malah wong nek gak percaya karo sampean lumayan, gak percaya karo Islam kan repot. Dan ini ilmu pengetahuan sekarang itu membuktikan bahwa bayi itu ketika sudah 50 hari itu sudah atau masa 40 hari 42 hari itu terjadi perubahan yang sangat signifikan. Masa-masa itulah terjadi perubahan yang signifikan. Kalau sudah 50 hari ini wis pun terbentuk mata kayak mata wis mulai terbuka, tapi masih sangat kecil sampean. Makanya zaman dhisik ulama-ulama dhisik ngingkari wong gedene kok berang senti ngoten mawon. Bagaimana mereka iso ndelok beberapa senti teng perute ibu padahal masih beberapa senti. Dan itu mulai napa? Mulai pada masa-masa itu 50-an itu mulai masa-masa napa ada interaksi. Bayi mulai merosot ngerti gitu. Otaknya sudah mengeluarkan gelombang, betul mereka mungkin. Bahasanya mereka sudah mengeluarkan apa? Gelombang. Artinya sudah ada kemungkinan disitulah yunfakhu fihi ruh itu ya mungkin di situ juga. Kita tidak tahu ruhnya kapan tapi tidak ditentukan juga. Pokoknya jelas setelah masa melewati masa apa? Mudghah, setelah masa itu yunfakhu ruh, apakah itu 60 hari atau 50 hari atau 80 hari, pokoknya mungkin. Pokoknya setelah masa 42 nikulah mulai ada kemungkinan yunfakhu fihi ruh.
Ini hiburan bagi kita sebenarnya. Zat yang ngendikan sesuatu yang tidak mungkin diketahui zaman 1400 tahun yang lalu, inilah yang memerintahkan kita sholat, inilah yang memerintahkan kita zakat. Allah yang mengetahui serumit itu pasti mengetahui bagaimana pemecahan problem-problem kita itu, bagaimana kita menghadapi kehidupan ini dengan baik, bagaimana supaya gak stres gitu ini. Gusti Allah ngerti. Kalau iling jemban perang Uhud kan padha meninggal, Kanjeng Nabi dikabarno meninggal, itu wong sing soleh-soleh carane ngilang stres Gusti Allah dikek ngantuk. Amanatan puasa. Sebab napa wong sakniki nek ana wong stres dikek tidur ben turu. Nggih napa mboten? Gusti Allah gak usah tidur, langsung ngantuk, monggo pedang ngene iso ceblok pedang padahal keadaan ketakutan. Makanya kita mestinya kita semakin yakin bahwa Gusti Allah lah yang Maha tahu. Apa yang kita butuhkan ini Gusti Allah lah yang Maha tahu. Kita pasrah Gusti Allah, perintahkan ayo saat dilakoni. Gak usah takon faedahnya, apa kalau diparing bila perlu. Kalaupun kita tahu, berusaha untuk tahu, untuk menjelaskan kepada orang-orang sing kabrak patek napa beriman, maca surat maca Al-Qur'an niku nek ana faedahe lah kayak semangat dan iki baru kita menjelaskan surat laki apik 41 kok utangmu kebayar sak lungguhan ngono. Apa harus semangat kuat maca 41 siji. Nah, iki termasuk tadi saya imani saya rada kuat, sing rendah malah gak iso wis belas. Nggih. Nah, niki kita menjelaskan tentang faidah-faidah untuk nopo, untuk niki hanya menjelaskan kepada orang-orang yang kados kita niki rot atine saya rodok nopo penyakitan. La yas'alu an illatin illa sahibul illah. Illah bukan fikih, bahasa fikih ini. Tidak tanya kenapa kecuali orang itu pasti atine ono sakit penyakit. Gak semangat nglakoni nopo ibadah kecuali setelah tahu faedah. Jadi mawon ingkang kalau sampai akan saged sampai akan mugi-mugi manfaat, mugi-mugi kita untuk rahmati Allah Subhanahu wa taala saged nglampahi nopo syariat-syariat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nglebiraken barokah madad saking Syekhina Syekh Maimun Zubair lan saking masyayikh kita sedaya limtunipun ya Sayyid Muhammad yang selalu kita bacakan napa Yasin Fadilah, Yasin Ahmad dan yang lain-lain. Mungkin kita angsal rahmat, angsal napa barokah, nur, anwar mereka, amin Allahumma amin. Dimawon aku dengan kata bila taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik wa 'annim ala habibika sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya man la tarahu al-'uyun wa la tukhadituhu adh-dhunun wa la yuhitu bi wasfil wasifun ولا تغير الحوادث ولا يخشى الدوائر ويعلم مثاقل الجبال ومكاييل البحار وعدد قدر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر إلا ويعلم ما في قعره ولا جبل إلا ويعلم ما في وعره اجعل خير أعمالنا أواخره اجعل خير أعمالنا أواخره اجعل خير أعمالنا أواخره وخير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه إنك على كل شيء قدير. اللهم من عادانا فعاده ومن كادنا فكده ومن بغى علينا بهلكة فأهلكه ومن أرادنا بسوء فخذه وأدفئ عنا نار من شب علينا ناره واكفنا هم من أدخل علينا همه وأدخلنا في طريق الحصين واسترنا بسترك الواقي يا من كفانا كل شيء اكفنا ما أهمنا من أمور الدنيا والآخرة وصدق أقوالنا وأفعالنا بالتحقيق يا شفيق يا رفيق فرج عنا كل ضيق
ولا تحملنا ما لا نطيق وأنت الإله الحق الحقيق يا مشرق البرهان يا قوي الأركان يا من رحمته في هذا المكان وفي كل مكان يا من لا يخلو منه مكان احرسنا بعينك التي لا تنام واحرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنفك الذي لا يرام فقد تيقن قلوبنا أن لا إله إلا أنت وأنا لا نهلك وأنت رجاؤنا فارحمنا بقدرتك علينا يا عليما يرجى لكل عليم يا حليم يا عليم أنت بحاجاتنا عليم وعلى خلاصنا قدير وهو عليك يسير فمن علينا بقضائها يا أكرم الأجر يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين ويا أسرع الحاسبين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده فرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا منا ولا إلينا شديا ولا محروما اللهم اكفنا يا الله كلنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك واغننا بفضلك عمن سواك ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم اجزي عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله واجزي عنا جميع مشايخنا خصوصا شيخنا الشيخ محمد زبير دحلان اللهم اجزهم عنا أحسن الجزاء اللهم اجزهم عنا أحسن الجزاء اللهم اجزهم عنا أحسن الجزاء اللهم ادع علينا من أسرارهم أنوارهم علومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أنت أمرتنا بدعائك يا الله ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.